Mati utama, mati disangkani saka belani bebener, belani wong tua, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teko ngeyel jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong Runanggono magawe gelar ira wang-wang ong Toto gong siap santai wae. Ndasina ta kuwi? Heeh. Oke, ora masalah. Wilujeng Den. Slamet tekaku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh niki sok ngejak gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta. Merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, gong, ayo, gong. Sik, wetengku lara e, Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono e. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing tak sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Siwa Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuke piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta, aku arep bangun kayangan." Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klima Sada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten iku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora kataran gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Mung kere, mung dapure ku Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis kula Sinuwun Ndarawati panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adhiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jeba saniki nek sampean kula unekke, Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah, aja kok nuwun sewu mung wujude Narendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, kula rumangsa dianak-anake kayangan tau obrak-abrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh, dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Rada penak e wetengku, Truk. Piye? Rada penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, mari. Jawel ora? Ora, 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 ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso? Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Ah, nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah, kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ora sida mbondo kowe, ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Antarja diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbondo kowe. Nek ora iso mbondo, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepundhen. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Aduh. Aduh, iki kok migrain dadakan ta iki. Aduh, sirahku kok migrain ya, Truk. Mudarana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo mudarana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe, teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus jenengan ngewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe, kowe aja wani karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak dipresani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara ya, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungutku iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo nguripi wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa awake dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan, las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula loro ditambani nek mati duripke. Ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Mungko aku jedul. Tenan? Iya, nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonokke ra metu. Ha iya. Rak rugi ta, Tru? Heeh. Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ha ta mung gembrobyos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani, kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Tru. Oh ya nek ora lali, oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ora lali. Karena wong kedunungan ina lali ya. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho, Ndoro Garukaca tekan kene lho. Lho, wah saka dhuwur gong. Wah, lah ngati-ati, Tru. Ya, aja entuk bales kowe ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Oh, bekti kula punjuk Den Tatopo. Bekti kula kunjuk Ndara Bagong Latopo. Wonten menapa? Biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriki kongkonan truk. Golekno rokok. Truk. Tukono iki, truk tukono iki, susuke peken. Biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh. Badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura. Iya. Oh nggih. Amergane mriku marahi kok ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Wa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu, mati dina iki. Ing palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong. Om mak tratap kula Den. Tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap. Petruk mapalo tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den. Niki niki sirahe wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dina padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhen-pepundhenmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampeyan kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nun sewu kula niku menungsa e. Nek sampeyan ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit ati kula Ndara. Sampeyan ketika kaya ngono ya ati kula kaya ngono. Ing atase sampeyan kula omong seprana, seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undaan duit. Ora tau njaluk undaan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Ilere truk cerewet. Atiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni ora usah nganggo ngetokke ukara kaya ngeten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durene diglundungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni boten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ing pati tenang, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Panduwe ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk, nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe ingkang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ya. So. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajigur. Pinter wae dramatik sandiwara. Heeh. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asem tenan kok. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli bahan kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus aku bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi ku nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antarja Antasena mundur, terus kowe gede omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bom-bom. Ya nek aku mulih. Nek aku modar, kowe iki takon pinter, takon menang ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh, ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampun Ndara Antarja, Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Iya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Iya. Jajan sisan, Tru? Ha iya, ya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Kowe mau kaya njaluk sangu karo ndara-ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki. Ha piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petruk e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng e kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo iya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Truk. Ora kasar ngono kok, Jero. Aku iki ngedeg-degi e. Ora ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping 4, ah berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 kuwi jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, Antarja kok njedul saking jeron bumi goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngeyel kok. Truk, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya Le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petruk aku krungu. Wah, Truk. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomong-omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napa ketemu? Ora pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Ming kari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petruk ya, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki, tak keroki. Tak goleke apa jenenge iki? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Ah kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho, kok malah mripatmu mendelik. Mendelik wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk. Mesti. Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik nang ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kleru muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketap-ketip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tok gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak dadamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Weh lah ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna margalayu. Lho. Mesti ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tak angan-anganake ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kuwi omong apa? Aku ya mung ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji ro Semar. Semar iki sang iwange Semanta. Ismaya, Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek teko nang dadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot dadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ora aku. Kowe ora mau jebol dadamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nek wedi ki ora, aku bar mangan batang kok, Tru. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya? Aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk blubuk blubuk. Blubuk blubuk dengkulmu ora. Lho Gong, kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekel adhe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi engko Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane oh kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja iso nggo nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Oh. Hei! Ha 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 ha. Tak mot ndasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten lho, guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok barang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petro nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengele men ngono ae siat lho. Ya, ayo iki maju iki. Wah, mutar dene kae. Nyuwun ngapunten sinuwun. Praguta tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong panjenengan ya dawuh kinan mejahi Petro kula budidaya maju wonten ing pabaratan. Petro gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuares buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Panakawan. Saya kira marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro kowe ngias ngani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngawarta. Greten nenggala jeblok ketemu. Wes. Aduh. Wah. Bareng Sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro Kanambara ora minggat suwarmane ngomong glandang negara. Mak biar murup. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong to. Mongko cah kae nek mlayu pupune gathuk. Mak bu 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 bu. Konangan Baladewa, iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes, modar. Yo ngapura ya, Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wah. Woi, keterlaluan Tru. Dumeh mlayu banter terus aku ora tok. Blas ora tok karohke, untung ana ojek langsung tak cengklak. Woi Mas, Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Aku dilalake aku nyengklak ora ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Ming suarane tok sing banter tang, mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Oh to. Wah, wis kacau aku. Akhire ya tekan kene. Ayo mulih yo nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kowe nek mati durung kowe Darantasena, wis ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. Tak ewangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Do hapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Heeh ta? Heeh, aku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeko keneng ngono kuwi. Karo mudyar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semelang rondo Antasena engko nek dheke bersifat seperti itu ra ade cilaka. Heeh ya. Heeh. Ayo mulih wae. Ane nek mulih engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Truk, niat sisan. Diundi? Yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Apa ae? Bingsut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nesep ora tak lebokke. Nesep-nesep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe, menang kowe kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kalau nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot mecotot mecotot. Kowe wae, Tru. Oh iya. Golekno gaman, Gong. Hah, golekne gaman. Apa? Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa apa sing ndak? Manut. Anane sing dawa itu, dawa ya gelem. Rada niyeng ora masalah. Wah, akhire anane sing cendhak. Ya sing cendhak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani-dintani. Golek liyane ya? Ya. Bendo? Ya, bendo. Pengot, bendo pengot lem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha iya ora apa-apa. Muni mengke nek rampung dikondurke, Mas. Nggih, aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok silih terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin. Perang kok ngedol bendo iki cara ngendi? Kowe kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbuh. Kok tak thothok ndasmu lho kowe. Kene iki wis mantem-mantem kok kono ya mbuh. Aku ya mek ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Eh, wis ya. Sik sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa? Bojoku. Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kon nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk, kowe iki tak kon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Mongko sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Mah malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku 3 kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Si Garno Tegal kidul omah kae. Engko tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa ora gatan anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku roda 4 kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 ya rodane, Truk. 4 yo, 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya, Ning. Sak payu-payune ya, pokoke nggo ragat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saling kumbangane rewel ngono ta? Nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye? Lambe atine anakmu piye ki rak bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya iya, heeh. Anggo nek bojomu nesu, ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to. Iya iya iya. Aku ya arep tumindak piye-piye. Heeh. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ana to? Ya. Nganggo benda iki kowe bali sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, amok Surawarta. Iki Petruk kathok bolong legane. Wah, panusmane jajaran iblis menungso ora tatanan. Lha iki Petruk, kowe ngadepi Nata Madura Prabu Baladewa? Nggih. Lho, kowe wani karo Kyai Nenggala? Iki tamake Gunung Jugrung Segara Asat. Iki bendone bakul degan. Tau nggo nyolong kambil ping 3 ra konangan. Wah, dapure dapurmu kuwi. Lho, Baladewa sampean oklor sing tekaning pati. Ah,